Sinaringan konco-konco Putra Wijaya. Si wekdal ngundak ke sosok kundur terus ngelimpek nih jane nggih ajeng ngoten carane mau didisiki dadine kula nggih mboten saged matur niki lho yes ingkang banken saged ngregengaken swasana mbah nggih pengestunipun ngaten ngoten miki rada abet iki abet suarane apa miki kula wangi njunjung monggo lha nggih diangkat sithik mas kanca-kanca sound system Nugroho rada abet iki ya sip pun nah. Lagi ngoten lho iki rada enteng ini iki Mbah Kancil nyuwun pangapunten jatosipun nembe sekeca pinarak lenggah ugi wonten kalenggan menika nyuwun berkah donga pangestu saking panjenengan lumantar dono swanten katur kula rega ageng panjenenganipun Pak Sukatmo mengaten Pak Sukatno Bu Satun Bu Satun leres nggih mugi-mugi anggenipun napa niku nyitanaken kang putra tansah manggih kawilujengan karahajan kalising sambikala mboten wonten pambengan setunggal menapa amin amin Allahumma amin nggih kula nggih ngaturaken sugeng rawuh kalian Putra Wijaya Putra Wijaya saiki anak lanang kan duwe penyanyi sing apik-apik dagangan mbah niki dagangan nggih lha kok ya dagangan lho le niki anak lanang nih. Niki, lagi. Alhamdulillah, terima kasih. Saat niki wes kenal dengan dengo, mbak. Niku bae niki. Niki bae. Niki bae niki. Bae. Ngatek mbah. Mbah. Ngatek ki bae. Ki bae niki. Kula buyute. Kula jeluwen treh ne. Niki kan anu tumut-tumut napa niki jeneng melu-melu nyanyi mbok menawa. Ngaten. Wis iso. Piyambakan apapun rencangi dhewe apa kancane? Jane nek oh enak ini ten konco nih. Oh enten rencang. Kacau geregan. Pun jenengan milih dagangan kulo niki tiga. Nak jeng milih kulo wedi. Loh, nak kulo milih ni mungkin tak kualan kau tak orang meneri. Mas, bujuk gue enak kono. Alah, buat nopo-nopo kulo tutupi pun santai. Kau tutupi? Nggih. Saya berikut ya. Pun mangga. Nggih, kulo turi jumenang salah setunggal mbak. Kulo mboten saged milih, engko nek milih malah kepilih ndan. Menika Dian, menika Bella, menika Laras, ingkang pundi? Sing nyamleng sing ndi? Sing ngompong. Kulo pilih sing ngompong mawon. Oh, sing ngompong sing poel, ya ento. Wis padha leh poel ngono ae. Dian jumeneng sik yo. Iya, Mbak Dian. Nggih, kula sing penompong. Lah nggih, padha kula nggih potol nang kula tembel. Kula jane tesih genep. Kirangan sing ngompong. Cek napa niki? Tesih genep iki. Oh iya. Aku dhewe iki tuwabrak gareng ning jeruk kono potol untukku. Jenengan? Nggih. Ya Allah. Teman. Mbok dipindho. Gareng saka Bulukerto sapa jeneng Pak Dodo ngono aku. Domo. Pak Domo. Oh, napa nggih? Kalian jenengan lho niko? Sesih nggih. Dulur lanang niki lho. Oh. Pas kuwi aku melu ora. Boten boten ora ora meneri meneri nek ora meneri nek ora melu meneri sire arek kerangkul aku lindo ditubrak del untukku dadak goleki ning ndi untukku nggih kira-kira temu boten Pak boten panggih kare-kare digawa among tamune niki Pak untun jenengan pun nang sate mawon ya Allah wajane dawah nggih tenan alah mbok dijoli untu liyane mbah untu ondo apa untu apa ngono kowe. Jane ajeng lo ijo li untu ondo nek gedawan. Kok malah go jak-jakan liya-liyane engko kok ya. Iya iya. Ada kok untu mantek copot. Namung guyu. Aja to Mas, masa untu go jak-jakan lho. Nek untu ondo kepenekan. Monggo Mbak Kancil kasumanggaaken. Niki wau enten welingan saking Bapak Sukatno. Nggih. Kangen pocong.
Nggih mengke di terusne gubek asmara mboten napa nggih? Nggih. Tapi gendenan lho Mbak ya. Miki Mas sing sor jiji rada antep Mas. Niki mau rada enteng bau antep ya. Anu rada delik nggih. Mas rada angkat titik ya. Urip piku liane cok gembretek dek iki wis ngetokne iki oh gak salin liane Mbah aja buka wadi lho sing ndi sing liane sing ndi masalahe niki jegur YouTube niki dipersani wong sak negara yo nanti lali yo ya malah bingung dan saki iku iki barang yo noyel-noyel iku yo to meneng kowe lho jom buka neng donya datan dangu mulang eling ngana sepisan amanah rumpel wong arumpel tok saput den dane ngalah langgamipun Mbah yen liwat aku kelingan kupok kae biyen tak goleran eng kagak tak tulisan warna abang tanda isih krawan jenenge kupok asmara biyen kae tak go andon tresno tanpa bantal tanpa kloso betapa taman asmara indah kemana-mana Oh, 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 oh,
Kulo Alexander Rinaldi Ahmad Deksu selamat Mbah. Panggilane sing keri dhewe, Pak. Alexander Rinaldi Ahmad Deksu. Su selamat. Selamat. Su selamat. Nggih, sing penting ampun su ngoten nggih. Selamat ngoten mawon cengkap. Mas selamat mugi-mugi pinanggih Mas. Nggih, nggih Mbah. Selamat. Selamat dunia, selamat akhirat. Amin, amin, amin. Dan iku tiba mawan nggih selamat. Ninggal jeneng ya nyok. Lah ya. Mbok. Selamat. Napa-napa ya selamat. Selamat jenenge. Bunda Song. Cadetan sadrone ngati. Kata luntur. Upeko saiki. Dolorat om aku kowe dadi garwa marang lanang nang cukup kasmara luar biasa gebuk kasmara gebuk.